Kalau seneng be ulama-ulama. Tak seneng ini pun apa gak? Ngawure itu cek pinter. Imam Syafi'i itu nate. Didolani tiang atau misalnya Mustafa Beruhin dolan tengen kulo. Bareng mulai Mustafa merasani kulo, semua elek-elek kulo. Terus Ruhin matur kulo, Gus. Mustafa sing nyucup jenengan wolak-walik Gus nak bar metu keng jenengan nganyak jenengan ngrasani jenengan. Dari Ruhin, Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Bagus dong, berarti saya wibawa. Jute nak ning arep ora wani. Imam Syafi'i ku delok donya ku sepele wae. Jadi sing ape adu-adu ku kecewa, wah asem jebule. Sono critane Habib Alim Alama. Dene iku pas sugih tamune akeh, pas larat iku terus ra ditamu, kanca-kanca dhisik sing seneng dolan iku terus ra tau dolan. Ya padha ana provokasi, Beh. Temen jenengan tuh tidak ada yang benar. Ketika anda kaya dodolan jenengan, bareng jenengan melarat ora. Malah bagus dong. Aku malah susah apa melarat didolani reso hormat. Jadi wong pinter kuwi, wajar wong pinter kuwi teke hebat. Wah kodrang tenan. Selama ini kita anggap seperti itu kan F. Misalnya Rogen suka dodolan, bareng melarat radolan kan seakan-akan perilaku kita ini salah. Menurut tapi bagus dong. Aku paling susah nanti ditamoni reso hormat. Bagus dong, pas darah aku melarat, rata dolan. Dolan malah aku bingung. Aku sih nomor untuk kono kok. Nah, mulanya selama ini kita mesti ngeritik perilaku itu. Padahal itu bagus, kenapa? Loh, tenang tau. Mulanya gini, anak-anak rodo, wah, yutusnya pelek anak kue, roh kue ngitu. Huh, ngomong rakan gue. Bagus dong, ganti anak aku razino. Bagus. Sokoknya ngono, sokoknya. Nak ramah mbak aku, kecoba malah mas. Masalah ya tak kan jan ulama iku desain uteke wis beda kira ora rasane dadi ulama to mulane cara pandang mesti koyo wong awam zaman akhir kanca do khianat tak sugih do moro tak melarat ya malah penake melarat didolani malah bingung melarat kok jadi tontonan tiap kancamu dolan kan artinya menonton kemelaratan an paham ya ora ditolani ben kaya apa malu kita pas kita melarat tentang tonggo kanca dolan kan malah isin ada ora ono sing aman paham kan yo lane sosok sing terus niru lama-lama lama wis cek penak ngadepi hukum sosial dari waktu oh tiyang sing molak malih njob jenengan ateng njogo ngrasani jenengan bagus dong berarti aku ibawa ning arep nyatane rawani. Amlane bener Imam Syafi'i berarti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hebat. Wong munafik koyo ngono gedhinge ning ngarepe rawani wanita. Ki aja anggap munafik ku cerdas, iso bermuka dua. Ya ora justru Nabi saking wibawane nyatane ning ngarepe rawani. Mikir ngono kok ora iso. Iku Imam Syafi'i. Lah dekne yo faqih yo sufi mah. Dadi faqihan wa sufian. Imam Syafi'i faqihan. Wal maqala atasi ata asyrafa. Utai makalah kang kaping 19 iku ngene. Ukhya den wahyana ila badil anbiya manis sebagiane biro-biro nabi. Apa gawuh iki? Ati ni fi ma amartuka. Wala taksini fi ma nasakhtuka. Ati to atosironi ingsun. Dadi nabi didhawuhi pangeran, nabi sinten mawon. Kowe to atone aku fi ma ing dalam perkara amartu kang merintahno ingsun ka ingsun. Kowe kan atok kongkon nabi ke sing nurut ora sambanta. Wala taksil lan aja durakani sira ning ingsun fima ing dalam perkara sahtu kana sehati ingsun ka ingsira. Fima taksi ing dalam perkara dawu tukang ngajak ingsun ka ingsira ilama maring perkara fihi kang iku ing dalem aslahu de ka apiane dunya akhirat. Nah itu kala nyega ingsun ka ingsira amma sae perkara fihi kang iku tetep ing dalem alfasadu te terjadi kerusakan. Wal makola lisrun utawi makola kang kaping 20 iku ngene kila didhawuhna bang ngene kamalul akli utawi diarani akal sing sempurna iku ittiba ridwanillahi taala iku anut golek ridane Allah taala wastina bi sakhatihi utawa sukhtihi samin lan ngeduwi bendune Allah diarani wong akale cerdas ya sing golek ridane Allah sing ngeduwi bendune Allah ora kok penemu ilmu apa ora anggere wong takwa ya cerdas. Dawe Senawawi oleh komentari dari Fasina Fudalika atau Sulayani itu aku junun itu gendeng. Jadi mulai aku sering cerita ulama aku nak ngedikan kasar, aku tak lumayan darah ini sampai mau rajin lah. Memang aku berarti saya darah ini mau bener gendeng ya. Fasina Fudalika junun itu maknanya
Ulama di sini keras-keras atas nopo. Taman naeta antam si fakihan munaziro biwiri ana enwal jununu punun. Kue kepengen ngalem ngalama tapi ratau sinanu. Kue tak kandani yo edan itu macam-macam. Tadi di sini udah ketika itu asli kasar-kasar. Jadi taman naeta antam si fakihan munaziro tapi biwiri ana enwal kangelan masinanu wal jununu punun. Edan itu macam-macam. Lah kue paling parah maksudnya. Kata sedikit, sing darane akal sempurna iku itiba urid wanillah wastina bu sukti sakoti itu sukti sami. Wah, artinya fakila fudalika ada uang rangono berarti mana ke jaringan barang rontok pena baru kaitan kue rapati mukallaf nara mukallaf ora kena hi bisa malah aman seneng rukun no, aman rukun entah kau pengira, kau kok keliru, edan gusti. Tapi harus tak kau, lah kau orang duit, edan modern. Edan kau orang apa? Nah dari kacaku orang, wong edan itu cerdas. Sarah kau edan rotor-rotor neng pasar. Kenapa? Berarti cek so mikir, karena banyak tersedia makanan. Lagi tahu edan kau orang pikiran edan. Yo, kau kan rodok gus, jadi romantikan. Sebenarnya. Tidak ada penganalisis wong. Parah kanca kula nuran. Dia nanti ngaji kula mahal iki. Ngaji mahal iki ngaji ya. Ku nambe Gus sing terkenal jadab. Muhammad tenan nyucuk. Alasane dur dik ne. Kan wonten juga jadab terkenal wali. Ku abe kancane nyucuk dik ora cuk. Lho cung ki ora nyucuk dik. Oh dur kula. Kono lagi jadab kula sedan. Waduh. Jare dur dik ne jare. Kono lagi jadab. Aku sedan. Ya Allah Gusti ya uti takdir di murid ngene. Terus bocah pinter sakit maca mahal iki. Murid di macam-macam wis. Ono sing sopan gobloke ra karuan. Lah kono lagi jalan aku sapa? Ya durine cara dene mergo edan wis derajate tertinggi. Ya tapi nak cara cara wong tasawuf, cara mukasyafah ya jane sing edan ora kudu sing pasar-pasar. Angger anut perintah Allah niku napa? Edan cara senawawi ya napa? Lah nek edan piye yo ora usah dak kok rumah sakit jiwa ora beg. Wong sing ngono ku milyatan. Wah, wah wal jununu. Wal maqala al-hadiyatu wal isrun. Iku ngene iki lak didhawuhno apa ngene? La hurbata ora ana keasingan iku mujud lil fadili kedhe wong sing terhormat. Wong sing di sifat terhormat iku ning dunya orang rasa asing. Yo happy wae. Paribasané ki urip nang Amerika yo happy wae. Ke wong nek asik sujud mek pangeran, asik mek pangeran, urip ning ndi wae yo happy wae, wis gak masalah. Walawaton lan ora ana nggon sing tenang iku wujud. Waton nggon sing mbok tetepi. Lil jahili ke dhewe sing bodho. Tapi nek wong bodho urip ning ndi wae wis gak ana nyamane blas. Wong ora ana pangeran wis lara kabeh. Anjen loro tenan. Loro tenan. Wong ora ana pangerane loro tenan. Ayil mutasifi tegese wong sing bersifatan ngeten iki. Ayil mutasifu damel mutada menuju ulang totan. Ayil mutasifu tegese utawi wong sing bersifatan bil ilmi lan ilmu wal amali lan amal. Iku kana ana sapa mutasif bil ilmi wal amal ana iku mukraman den mulyano muazzaman tur den hormati internasi mungguwe menungso. Fi ayyi baladin ning endi negara kana ana sapa wae. Orang yang punya amal, punya ilmu, dia hidup di mana saja pasti terhormat. Mereka tadi perilakunya sudah terhormat. Fakana mongko ana apa kulo baladin, apa saben-saben negara indah mungguh wong iku ana iku watonan dadi tempat singgah sing nyaman. Mereka dekne di perilaku standar, di ilmu standar, semuanya standar, sehingga hidup di mana saja ya nyaman. Walau kana senajan ana sapa wong iku horipan wong monco, senajan status dekne wong monco pendatang, tapi kalau dia punya ilmu perilakunya benar ya di mana saja nyaman meskipun dia horiban statusnya itu pendatang. Dawal jahilu teu sing bodho iku khilafu dalika iku sulayane mengkono-mengkono kabeh. Artinya senajan to dinasti orang situ kalau perilakunya agak standar tetap dia dikucilkan. Wal maqala asa niyatu wal isrun de maqalah kang kaping 22 iku kila dindawana pun ini. Mangkana bito ati engga wa qariban kana binan nasi wae. Mantai sapane wong kana ana sapa man fito atir lan to alim dawa ya ana ing mungguh sisi awal kuariban iku barat.
Karena mengkono sapa man benan nasi antarane manusa iku horiban wong sing aneh. Wong sing orientasine taat ning Allah taala, iku wong sing cara wong akeh mesti wong aneh. Nggih to. Misale umum wong nyimpen dhuwit iku seneng, kadang wong takwa iku wedi nyimpen dhuwit kok nang hisab. Akhire sedakoe banter. Cara umum kan aneh, wong kok sedakoe banter. Umume rong wedok ayu kan delok kesempatan, ruhin merem kan aneh. Lha wong ayu kok merem, mergo saking taate, ampe yakin ra gelem. Dadi dua kombinasi ku dadi ana apa? Merem. Paham kan yo, lha nek aneh mergo wong nak taat iku cara manusa aneh. Ya mung wong dhewe akeh seneng, nak wong taat dhewe akeh wedi napa ki? Dan delok wong ayu sing ora mahrami mung wong seneng, wong takwa wedi. Para pejabat mung wong seneng, wong takwa wedi. Menjen wong aneh, wong takwa iku wong aneh. Dadi mangka nabi to ati indawai koriban kan abenan nasi napa? Koriban. Koriban dia kepala. Ya, kata dawai nabi lah. Bada ati koriban, wasa yaudu koriban. Dawai nabi fatuba lil huruba. Fatuba mengkopi jauh banget lil huruba. Dia wong sing ah.